Dek. Dek. Ya apa tuh Pak Bapak? Masalah mat kerja. Yo kono lah kerja. Mangkat kok nih. Kerja beneran nyukupi. Salahin dhisik ya muluk-muluk ngemis-ngemis ndelok karo nyong kaya ngopo. Bahkan saiki dibojomu kaya ngono. Anak barang yo butuh protein. Rongsoke Bu, Pak. Rongsoke Pak, Bu. Rongsoke. Rongsoke Pak, Bu. Rongsok. Mas duwe rongsok, Mas. Rongsokane tok kutili kok ngono kok. Kowe kaya sapa? Golek Mas, kula tumbas ya Mas. Lah di mulai. Ya langsung Mas. Oh, ya wis, ana ada cukup ya kok ya. Rongsoke Bu, Pak. Rongsoke. Ya Allah. Golek duit kok angel banget ya Allah. Bu, rongsoke Bu. Kayaknya iki lumayan gue gendis iki. Si apik. Terus ono kokno. Muga gendis seneng ah. Dek. Dek. Mas duwe surprise ki. Gombalan ge apa? Saiki iki butuh duit ra gombalan ngono kuwi.